Bayarannya tambahin no. Yo. Aja yo, panitia semuanya monggo. Pak Budi. Yo. Song. Ngedak Pak Budi kan? Pak Budi. Nah, Sor. Pak Budi. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Wani Ayo Pak Budi. Pak Budi. Pak Budi. Pak Budi. Pak Budi. Pak Budi kepang. Sakara bisa. Iya. Nyawa. Gunung desa. Gunung desa.
Pak Budi urung kemringet iki berarti urung panas apa ya Mas? Kurang galak iki. Heh? Lah asline aku ya wis galak lho Mas. Wah, iya. Oh, mengke sakniki bareng anu lewung. Lewung siap nggih. Syukur bisa nyawa kunang desa Bablas ke lewung sing bayeng ramane to. Yuk. Masih terbingkis buat Pak Budi Kepang. Buat panitia semuanya boleh monggo. Monggo Bapak. Salah siapa? Salah siapa? Lah kuwi ra dintekke ra payu lho Pak Pak, Gomone. botol pitik. Ora dine jaranan hae-hae kowe kudune gulung-gulung tekan ngarep ngono kae. Iya aja no. Lah iya. Sabdo pandita ratu mong seliramu dadya sisianku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal dina mati. Ya. Pak Budi panitia. Monggo Pak, majuki. Yuk. Monggo keluarga besar Ponorogo, monggo.
Bos. Ha iki yen cara Ponorogo nganggo sor mboten. Sor. Ya. Arisan. Oke. Hae. Sor. Yen cara Sragen Si sor. kompak, dadine rame. Sor. Sor. Catetan sajroning Salah siapa? Salah siapa? aku kowe dadi karo Iya. Warga besar Ponorogo. Bumi reok. Ayo. Salah siapa? Aku minuman Putih didol. Ya. Ya toh, Pak. Wis kemringet toh, Pak? Dereng no. Lah kok wis mantul. Lah wisan yo. Catetan sakjroning ati. Aku kowe dadi karo Ya. Matur sembah nuwun. Sesi deman.
Aku ben iso bayar menteri, Pak. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Nang, Pak. Nah, buka-buka, Pak. Ayo, Pak. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omasa isine Ayo, Pak. apa wae Senadyan sesideman mesti kasempatan. yo se bangun alih yo yo Abot-abote nyopeni anak bojo. Luwe becek patemu timbang pepisahan. Pisan jan sulistyo wangi sandana aran kula warga. Ayo Pak, garwa lan proputra lewat bintang ya ya Ayo terus nat bocah gunung nadyan bocah gunung aku monggo Pak jumeneng iku joget jiwa raga kok urung kehormatan mantrung bukit batik pinjo hati rono ora bayaran kowe Ayo, karo Rono, wis, Toh. ora apalne aku bisa dipotong nih. Pak sapa? lah wong wis 3 bulan kok tanggapan Rawani aku. Ora apa-apa. Kene bojone. Akeh DP. Lega. Pak, garwane sing pundi, Pak? Nderek mboten. Wah, Nggih, man, medal. ono. Modal ora kowe. Aku wis njaluk bojone bareng kono. Ora apa-apa. Ora apa. Ya apa-apa. Jane ya ora ngisini-sini banget ya. Anu to, penak. Ora. urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masa renteng itu wah lagu lawas ngomong seliramu mergo seliramu paling istimewa bagiku so he he so ye alo so
ganteng wedokan Mbak Dimase. Sampun dipinangkani sesi Demak. Jagat Sragen Asri. Ya. Manis deh, kowe pancen manis. Tambah manis, yen ora seneng lambes. Yen mesem
seneng lamis yen mesem manis mungkul madu kaya bisa rantoke jantungku tambah ganteng bangsa alit ngalor kidul bak melati dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe diiris-iris do gulane Jawa kowe wong manis pancene prasaja ada lali janjine digarap gayeng co oh iya salah siapa salah siapa ayo Sragen Astri yaiku Sekar Jagat auka kowe ngajak monggo Mas Budi Bengawan Solo hehe haha oh ayo dulu jos jiwel lala jiwel lali janji alasane mengke sapa wong sing ora gelo aduh dandan kowe ora teko rasa siji-siji kesuwen satset langsung ya ha kabeh ra jujur lho wong iki receh kok jujur piye meneh to Pak gedhing aku janjane kowe nang ngendi salah siapa salah siapa Sekar Jagat yo
sekolah kok kan bolos kok. Iki Pak. Ayo Pak, maning. Jansane kowe nengan keladatmu salah siapa? Salam dewe Mas. Ya ya ya. Ewer ambiar. Ya. Kowe ngajak. Lunas. Saiki Mas Budi apa lagu? Yo. Hey, ya.
Ayo Dik.